Iki sampean gawe masalah iki. Ning nganti bojoku weruh engko bingung, kleru, wah sampean sing kula tempuhke kok sik to. Arep bentuke padha nek rak sandangane beda to. Lah nggih niku nganggo iket nganggo surjan kok. Ning rupane plek jan ora geseh. Nek ora cara ngene iki kowe mesti bakal mati. Mergo kowe ana sing bakal jangka patimu. Jane sinten to? Kurawa. Lho. Kurawa? Iya. Nek ming Kurawa iki kula wani. Kurawa dipandhegani karo Bapa Jodipati. Bapa Jodipati Raden Werkudara. Iya, Petruk. Wah, lah setan ora. Lah kok iso Ndara Werkudara niku ajeng mateni kula diblithuk karo Begawan Durna. Mula aku nyipta wujude Petruk iki. Nggih. Terus karepmu piye? Kowe lunga. Lunga sing adoh. Oh, nggih. Lunga sing adoh. Aja nganti ngetok. Nek ngetok mati kowe. Oh, nggih. Lah terus iki ben dipateni Kurawa. Oh, nggih. Iki nek dipateni Kurawa ora apa-apa iki mung saka petel. Lah nggih. Oh, wah jan pinter sampean. Dadi kula lunga sing adoh. Iya. Niki benteng mriki men dipateni Kurawa, men digawa Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Oh, nggih. Niki nek nyuwara ya padha kula. Padha plek ora bakal ana bedane. Truk. Apa? Lah. Oh ya iso padha lho, njrone wonten tipe, tip dengkulmu mlocot kuwi. Ora ana kuwi ya kuwi gaweanku kok. Wah, ya anu cirine siji, dheke ra dijenggot. Ya mengko tak thukulke sedhela kowe gampang. Ora sampeyan ana bedane. Ning niki tesih wonten siji perkara. Lho, sijine perkara piye? Nek kula lunga sing gara-gara sapa? Niki digawa Kurawa, kula lunga. Terus mengko nek Garing Bagong goleki piye ayo? Sampeyan kudu iso gawe Petruk siji meneh. Petruk siji meneh. Heeh. Ya anu nggih. Piye iso ora? Iso. Nek iso kula tak ndelok sik kaya ngapa lek sampeyan gawe Petruk. Ning saka wong lho sakarep sampeyan. Kaget tak undang Kang. Oh. Lagi ngaso ning Randu Gumbala kaya ana Aji Pameling sing ngundang karo aku. Aku sing ngundang. Adikku lanang cah bagus. Iya. Ngopo? Kang, ngopo? Kowe tresna karo Petruk ora? Petruk iki abdiku. Aku wis bola-bali ngewangi karo Petruk, nek Petruk kesel Jombaya aku mesti totoh pati ngewangi karo Petruk. Ning iki kowe arep kelangan karo Petruk, mergane Petruk arep dipateni karo Kurawa. Sing dipandhegani karo satriya jenenge Werkudara. Cangkeme. Iki bapakku kok. Lah iya aku mung ngomongke kok. Kowe nek ngenyek iki ketoke nyerempet ning diel. Ora usah nganggo satriya Jodipati, bapakku ngono wae. Bapakmu diblithuk mbahmu. Sapa? Begawan Durna. Mula terus mentolo arep mateni karo Petruk. Lah iki Petruk tak slametke, Petruk sing tenan iki. Heeh. Tak kon minggat sing adoh. Lah terus sing arep digawa bapak Jodipati, mburimu kuwi. Lho, gaweanmu apa? Iya. Saka apa iki? Saka petel. Lho kok pinter kowe. Mbok tulung dingklekku omah kae digawe wong. Gawe macan no piye mung ngertak kowe iki. Ora atos-atos ni ora. Lah terus apa wigantine kok kowe nekake aku? Iki mau Petruk omong karo aku. Heeh. Nek Petruk sing tenan lunga, Petruk sing gawa Werkudara ku Petruk mburimu, lah sing gara-gara ora ana. Maksud lu kowe tak dandani Petruk, kowe engko gara-gara Garing karo Bagong ya. Nih. Ngene wae, yo gelut yo. Lho. Kok gelut piye? Lah kowe iki senengane aku ki ora iso nembang, ora iso tetembangan, ora iso lucu kok. Kon dadi Petruk engko nek nganti ketara malah geger. Ora. Wis to manut karo aku kowe engko rasah nembang, rasah. Kowe engko rasah bawa lunging gadung barang ora rasah. Ya. Pokoke meneng, kowe nek dijak omong Garing ya wangsulan, nek ora dijak omong Garing rasah omong. Engko nek Garing curiga karo aku, cubriya curiga. Heeh, cubriya karo aku. Wis pokoke kowe rasah omong. Oh iya.
Manut aku wah jan setan tenan. Ya ditenono suwe tak kon dadi garing. Men tak toklek sikile siji. Tak toklek wis meneng wae ya. Ngampet ambekan. Wis aku engko bakal muja karo kowe. Nek kowe tak puja kowe bisa dadi Petruk. Ki arep tiru-tiru Bagong kowe ya. Ajar ora. Wis tak pujane Kakang yo. Wah, padha nek iki. Wah, iki iso cilaka lho. Aku dadi sampean kok pinter gawe sapa-sapa iki kok wah nyemelangi napa ngono. Buka teng pasar, buka sulapan kali kula. Dite malah akeh. Oh ya werna-werna to Petruk, ora sandadak sing werna-werna, butuhe kowe kelakon penjangkamu, nggih. Kakang Antasena, nggih. Kowe wis dadi Petruk. Iya. Engko kowe neng Ngororombo. Oh iya. Ngenteni gareng karo Bagong, gara-gara ning kono. Oh iya. Ngono ya, Kang? Iya, iya. Coba nek kula dadi gareng. Piye, Truk, kabare, Truk? Sampeyan wangsul nuwun. Ya ape-ape wae, Reng. Rada kaku iki. Ning wis ora apa-apa pun pemper. Iya, iya. Ayo padha nembang Sitom Parisana. Napa? Sintom Parisana. Sinom Parijata kok Sintom Parisana. Lah ya jeneng ora apal kok ya Reng. Nggih, mboten dados napa wis ben. Pun nggih den kula tak lunga. Petruk kowe mangkat sing ado. Kakang Antasena kowe mangkat kono. Gara-gara iya wisang Ndara Wisanggeni ngestoke dawuh. Ora sah basa lho, kowe basa ting pentalit wong kowe iki asline ora iso basa. Iya, iya, iya ngestoke dawuh. Wis ya Truk aku tak mangkat, Truk. Aduh cilaka iki. Lah wagu kaya ngono ora apa-apa sing penting aku tetep arep goro-goro. Rewel ngene salah ngono salah. Rewel ora asal nembang. Wegah aku. Ngomong terus terang terus pelip. Malah tampa utawa bolam barang ora. Ngono, Petruk mlayu sing adoh. Petruk kedadean saka petrangan nek ana wong tekan kene kuwi arep digapak-gapake manut. Ayo saiki padha ngayahi kewajibaning dhewe-dhewe. Matur nuwun nggih, Den. Purnena panalinganira majaring ratri linenggak jangkanira kapisananing prang brata yuta aning prang brata yuta cakine wis mendem ya ngene iki. Ing atase wing arep mati kok dadak nyewa blangkon karo Surjan. Petruk, wonten dawuh penemban. Oh, kowe iki kepiye to? Apa kowe wis krasa sejatine? Yen to praptaning Begawan Durna ana ing Karang Tumaritis iki nganti karo anakku murid ya kuwi Si Werkudara. Nggih. Kuwi gatine kowe tak kandhani ya, Petruk. Werkudara bakal nampa ngelmu ya kuwi sastra mulya. Apa ya terus mau ya? Pengamaning bawana
babar kamulyaning jati. Kuwi ganeping sastra cetha paripurning wangsit. Werkudara mbutuhake sastra cetha kuwi mau. Nggih. Lah, syaraté dewa ingkang paring dawuh karo aku. Syaraté dewa ingkang paring dawuh karo aku dina samengko iki. Tumbale ora nek kejaba mung Petruk kantong bolong. Mula kowe tata-tata nganggo surjan nganggo iket kuwi jane mung arep mudar. Perasaan dadakku kan gunung tanpa guna. Kowe mung arep mudar mula wektu dina iki pasrahno jiwa ragamu. Pasrahno jiwa ragamu karo Begawan Durna. Kowe bakal tak boyo marang negara Ngastina pateni Petruk. Cumangkah anggru sesumbar lindhu bumi gonjing. Kumaluduk kontor gatup. Nek sing tekan iki Ndara Werkudara kula manut pasrah bongkoan. Nek sing gandeng tekan iki niku sampeyan. Ambrapa sampeyan niku aling-aling Ndara Werkudara, kula ora sudi nek Petruk dibondo karo Begawan Durna. Kula wegah nek Petruk kudu ngulungake tangan kula loro dirangket karo Begawan Durna. Loh, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna. Apa kowe ra miris? Nggonku tekan ana ing Karang Tumaritis iki mboyong Karang Si Werkudara. Kula mboten ajeng wedi. Nek Ndara Werkudara dereng ketok kula mboten ajeng teluk karo sampeyan. Wah, Petruk kantong bolong kowe ora usah ngayal. Kowe ora usah ngayal karo Begawan Durna. Manuta, yen kowe ngayal aja lakon dosa. Apa lakon dikeroyok dening para santa kula. Petruk edan ngajar Durna. Wen sadurunge mati ya golek pemarem Jyotasi karo Pendhita Durna sing. Wah. Petruk edan. Durna bapakku. Werkudara. Aku wis omong karo kowe aku wae sing tekan kene kok dadak ndisiki. Ya sirku ngono ya men ketok kaya gleleng. Ning Petruk malah ngajar karo aku, Petruk ki iblis lanat. Sing dijotos nggon pilingan terus dipancer nggon pilingan. Ndho mripatku iki piye Werkudara kok akeh. Ting klebir ora karo-karuan. Wah, ngaso. Nggoda semaput. Werkudara. Lah. Gandane. Semaput. Mana aku dibatang-batang sih. Aku drake kene Werkudara kemuli. Yo. Petruk, kula wonten dawuh, Den. Aku tekan kene nuruti dawuh Begawan Durna nggone paring ilmu karo Werkudara. Nggih. Terus syarate aku kudu mentala mateni kowe. Ning patimu kudu mapan oleh negara Ngastina. Nderek, kula mboten ajeng silak. Petruk niku namung ngabdi kok, Den. Nek sampeyan mateni Petruk sampeyan wuwuh ngelmune, Petruk dijoli ngelmu kanggo kabetanipun gesang Ndara Werkudara, kula manut. Niku tresna kula lahir batin. Najan Petruk tekaning pati, nek Ndara kula Werkudara niku entuk ngelmu sing migunani gesangipun Ndara Werkudara, kula ikhlaske. Mboten ajeng kula tutup-tutupi. Kula mboten ajeng silak. Pun mawon mati cara napa mawon kanggo kamulyaning Ndara kula Pandhawa utaminipun Ndara Werkudara, kula